Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita niat bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa tadzakkura wa tadhkira wa nafa'a wal intifa'a wal ifadata wal istifadata wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wa du'a ilal huda wa dalalata alal khairi ibtigha wajhillahi wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Wa bihi qala Allah ta'ala bismillahirrahmanirrahim fi suratil buruj alladzina amanu wa amilus solihati lahum jannatun tajri min tahtihal anhar dzalikal fawzul kabir inna batsya rabbika lasyadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwal ghafurul wadud dzul arsyil majid fa'alul lima yurid. Hal ataka hadithul judud fir'auna wa thamud balil ladzina kafaru fihi takdzib wallahu min waraihim muhit bal huwa qur'anum majidun fi lawhim mahfuz. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina utawi wong-wong akeh, silai alladzina amanu kang podo iman sapa alladzina. Ayat pinten? 11. Ayat 11. Alladzina utawi wong akeh amanu kang podo iman sapa alladzina wa amilan podo ngamal sapa alladzina as-solihati ing pira-pira amal soleh. Lahum iku tetep keduwe alladzina jannatun utawi pira-pira swarga. Tajri kang mili mintah tiha sangking arah ngisore jannat apa lanharu piro-piro bengawan utawa kali. Dalika utawi mengkono-mengkono kang wis tinutur iku al fauzu kabegjan al kabiru kang gedhe. Inna batsya rabbika sak temene siksane pangeranmu lasyadidun yakti iku banget apote. Innahu satamni rabbuk huwa ya rabbuk iku yubdi'u zat kang ngawiti wa yu'idu lan kang balekake. Wa huwa hale utawi rabbuk iku al fauzu iku al ghafuru zat kang akeh pangapurane al wadudu tur kang akeh demene. Dzul arsy kang kagungan aras al majidu kang agung. Fa'alun kang selalu agawe lima marang barang yuri tukang ngersake sapa rebuk ing ma. Hal ataka ana wis teka ana ta wis teka ing sira Muhammad apa hadisu al junudi ceritane pira-pira tentara, pira-pira pasukan. Fir'aun rupane yaiku ceritane Fir'aun wasamu dalan kaum Samud. Baliladzina balik utawi wong-wong kafaru silai alladzina kafaru padha kufur sapa alladzina fi takdzib iku tetep ing dalem ngorohake. Wallahu hale utawi Allah miwaraihim saking burine alladzina kafaru iku muhitun pira-pira zat kang liputi. Bal huwa balik utawi Quran iku Quranun Quran majidun kang agung filauhin ing dalem loh mahfudin kang kanti
reksa. Udah, kita akan melanjutkan kajian kita tentang surat Al-Buruj. Sekian bulan yang lalu kita sudah bahas tentang separuh dari surat Al-Buruj. Tinggal separuhnya, di mana surat Al-Buruj ini diawali dengan sumpah Allah Subhanahu wa taala, as-sama, artinya langit, dzatil buruj, yang memiliki burjun. Apa ingat dulu? Burjun itu artinya Burj Khalifah. Ada Burj Sa'ah Zamzam di Makkah, itu loh. Menara, sesuatu yang tinggi yang bisa menjadi penanda, namanya burjun. Buruj itu artinya bisa bermakna menara atau al-kawakib, apa? Bintang. Udah. Saya baca dari satu tafsir yang masyhur, yang biasa kita pakai, namanya tafsir Jalalain. Innalladzina amanu wa amilus solihati lahum jannatun tajri min tahtihal anhar dzalikal fauzul kabir inna batsya rabbika lasyadid. Ini sudah maklum, artinya orang baik atau nanam baik itu mesti akan tumbuh baik dan panen baik. Orang yang nanam keburukan pasti juga akan tumbuh dan panen keburukan. In khairun fa khairun wa in syarrun fa syarrun. Itu jangan menganggap bahwa Islam ngajari tentang hukum karma. Meskipun dalam tradisi Islam itu, dalam teologi Islam itu ada namanya karma. Artinya sesuatu yang memang terjadi pada seseorang itu tidak lepas daripada apa yang pernah dia lakukan. Apa? Laha ma kasabat walakum ma kasabatum wala tus'aluna amma kanu ya'malun. Ya'malun, dia sudah tidak lepas dari itu semua. Orang melakukan kebaikan juga sesungguhnya hakikatnya dia telah berbuat baik kepada dirinya. Orang berbuat buruk kepada orang lain sesungguhnya hakikatnya juga berbuat buruk kepada dirinya. Ini secara tidak langsung itu substansinya sama dengan hukum karma. Udah. Secara bahasa linguis, di dalam bahasa Al-Quran selalu akhirnya akan kita temui innalladzina amanu wa amilus solihat. Iman itu kaitannya dengan hati, ya kan? Kemudian amilus solihat ini kaitannya dengan perbuatan yang tampak. Hati itu batin, amilus solihat itu zahir. Dua hal ini tidak bisa pisah. Karena kita ini sesungguhnya terdiri dari dua dimensi itu. Kita lanjutkan lagi. Dari mana tadi? Bahwa sesungguhnya kita itu manusia ini terdiri dari dua dimensi. Dimensi zahir, dimensi batin. Ini sesungguhnya kurang satu. Kalau dari sisi pembagian ulama, itu ada ulama zahir, ulama batin. Percaya maupun tidak percaya, ada ulama-ulama zahir, ahli-ahli fikih, itu kan ahli zahir. Karena di Al-Quran juga dijelaskan betul. Sampai dalam ceritanya Nabi Khidir dengan Nabi Musa, fa init taba'tani fala tas'alni an syai'in. Syaratnya kalau kamu mau ikut aku jangan tanya apapun, diem aja. Karena yang dihadapi adalah Nabi Khidir. Sementara Nabi Musa itu ahli zahir,
Maka ulama sampai detik ini pun juga terbagi, ada ulama ahli zahir, ada ulama ahli batin. Ulama batin ini umum kita sebut dengan ulama ahli kasyaf. Ulama yang dimensinya sudah di luar dari dimensi materi. Materi itu kan sesuatu yang tampak. Ada sesuatu yang inmateri, tidak tampak. Ini yang masuk dalam kategori ulama ahlul kasfi wat tamkin. Kebetulan sekarang ini kan hari Rabu, depan lagi itu juga Rabu terakhir bulan Safar. Ada tradisi yang menjadi peninggalan ulama-ulama kita, namanya Rebu Wekasan, Rebu Pungkasan, Rebu akhir bulan Safar. Ini ada tradisi itu karena mereka meyakini bahwa di hari Rabu terakhir bulan Safar itu yang zilu turun salah sumi'ah wa isrina balaan, isrina alfa balain. Ada 320.000 macam balak di dunia ini. Lebih-lebih di hari terakhir bulan Rabu itu, maka mereka mensunnahkan, mentradisikan, sunnah dalam makna membiasakan, menjadikan sebagai sunnah sholat daf'ul balak 4 rakaat terus 1, 2, 3, 4 tanpa ada tahiyat awal. Namanya sholat sunnah daf'ul balak. Termasuk juga kalau di Lirboyo itu yang selalu pakai ini Mbah Idris ya, Mbah Idris Marzuki lah, itu ini banyak, meskipun yang lain juga tidak. Lah bagi kita seperti apa? Harusnya bagaimana? Semuanya sama-sama ada dasar, semuanya sama-sama boleh kita jadikan sebagai amalia. Sing yakin manut ulama ahlul kasyaf wat tamkin, ikuti aja, jangan banyak tanya. Fa init taba'tani fala tas'alni an syai'in. Ini tradisi santri pesantren, ketika diberi amalan oleh gurunya jangan banyak tanya. Ketika apalagi gurunya itu adalah ahlu batin, ahli batin, ahli kasyaf. Jadi sudah di luar dimensi materi, di luar dimensi yang kasat mata. Itu yakini aja, kamu baca ini ya sehari sekian kali pada jam ini, selesai. Atau kamu baca sholawat, ya sudah baca aja sholawat. Semakin bertanya semakin berat. Loh, sholawatnya berapa kali ya? Ya 1000 kali. Terus kapan? Malam jam 3, salahnya sendiri. Fa init taba'tani fala tas'alni an syai'in. Santri dengan guru ketika dikasih amalan jangan banyak tanya. Kenapa? Ada saatnya dia akan tahu sendiri. Sebagaimana ceritanya Nabi Musa ketemu Nabi Khidir. Nabi Khidir itu ahli batin, ahlul kasyaf. Nabi Musa ahli zahir, hanya yang tampak. Ini ahli fikih. Loh, mateni arek cilik dosa gede. Gitu tok kan? Ono iki kok morong ini, ya dosa maneh. Karena dalam kacamata zahir memang dosa. Maka kita yang tidak tahu apa-apa ya serahkan kepada ahlinya. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Artinya apa? Kalau kita tidak punya kapasitas urusan itu, seseorang yang ahlul khubroh namanya, pengalaman profesional di bidangnya, ketika dia ngomong sesuatu ya ikuti, wong kita bukan ahlinya. Contohnya urusan medis, penyakit umpamanya, kita datang ke dokter bilang apa, selesai ikuti, ya gitu. Kalau saya tanya ke panjenengan, ini masih kaitannya dengan innalladzina amanu wa amilus sholihat kan. Amanu itu batin, sholihat, amilus sholihat itu zahir. Ya. Ketika ada dokter bilang bahwa batuk atau pilek itu nular. Jenengan
Percaya apa tidak? Percaya enggak? Padahal Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sampaikan la adwa, tidak ada penyakit menular itu. Karena ketika orang meyakini ada penyakit kok menular, dia musyrik. Dalam kacamata zahir, uwong nulari kancane, akhirnya koncone dadi loro pisan gara-gara kancane. Berarti dia sudah menafikan yang memberi penyakit itu Allah, meniadakan bahwa penyakit itu tidak dari Allah tapi dari teman. Yakin penuh bahwa penyakit saya ini dari teman saya, bukan dari Allah. Musyrik mboten? La adwa, ndak ada penyakit menular itu kata Rasulullah. Wala tiyarota, gak ono jenenge hitung-hitungan sing apes. Contoh kalau orang Jawa, wong wedok kok senengane lungguh ndoprok ndek ngarepe lawang, iku biasae judune angel teko. Itu kan ada yang orang menikah ya tiba itu loh kan, ada sing lanang nomor 1, sing wedok nomor 3, jilu, itu kan ndak boleh. Apa jenenge niku? Ana sing lah itu ketemu, lah itu namanya tiarota. Tiarota wala hammata. Hamah iku artine ada tanda-tanda ana abane apa, oh meneh bakal ana wong mati iki. Oleh ana jago kloro jam 2 bengi ana perawan meteng, ya gak mungkin ana perawan meteng, itu kan ndak mungkin. Ya. Khayal itu hamah namanya. Wala sofaron, ndak ada sofar yang naas, itu tidak ada. Ini hadis sahih Bukhari, sahih Muslim. Hadisnya jelas. Tapi ketika ada ulama ahlul kasfi wa tamkin, ahli batin, bahwa ada bala itu memang turun. Maca sholawat. Siap yai, nggih. Ya iku wis lakonono. Karena biasanya lek dina Rebo akhir Safar ono balak. Siap. Ya gitu, jangan banyak tanya. Oh, gak percaya aku, jangan. Karena mereka memang kasyaf. Dan kita tidak pungkiri wong di dalam Al-Qur'an itu Nabi Khidir juga kasyaf. Dalam bahasa Al-Qur'an kita sudah diajari ada namanya ulama ahli batin, ada ulama ahli fikih, ahli zahir. Sudah, yang meyakini ahli zahir tanpa batin ya sudah, ikuti yang ahli zahir, urusannya ambek fikih. Contoh dasar fikih itu nahnu nahkumu bidzahir wallahu yatawalla bisair. Kita bisa menilai seseorang itu berdasarkan yang tampak, materi, benda. Di balik itu semua kita tidak tahu, yang tahu hanya Allah. Wallahu yatawalla bisarair. Satu. Bagi ahli batin, karena mereka memang diberi dikasyaf oleh Allah, diberi kelebihan sebagaimana bahasa Al-Qur'an. Ketika Nabi Khidir ngadepi Nabi Musa, kita tidak boleh memungkiri wong memang nyatanya ada, ya sudah. Itu. Maka bagi kita, kalau bukan ahlinya, ikuti aja sebagaimana tadi ketika ketemu dokter. Wah, sampean watuk iki gara-gara ketularan iki. Dadi sampean kok nggayo masker terus, ojo campur mbek iki. Kok cek gak ketularan. Manut mboten? Manut. Padahal jare wala la adzwa, ndak ada namanya penyakit lek nular. Iku gak krono nular teko koncone penyakit, tapi krono hakikatnya kan itu, itu. Iku aja ditabrak-tabrakno antara ulama zahir, ulama batin, antara medis dengan dukun. Ya ndak ketemu. Lek medis iku kudu dianalisa, didiagnosa, diwehi obat dengan ukuran sekian, diminum sekian. Lek dukun ya beda. Ya. Beda. Sing percaya iku ya lakukan. Percaya ini lakukan. Kalau sudah yakin jangan banyak tanya. Wong Al-Qur'an yang bilang apa tadi? Fa inittaba'tani fala tas'alni
an syai'in. Lek wis diwehi obat karo dokter, dok iki kok obate warnane ngene, terus biasanya kok ngene kok gak ngene, terus ragu asline, ya salah dhewe. Wong dia bukan ahlinya, punya penyakit, kemudian datang ke dokter didiagnose ragu. Aku asline gak penyakit iki lho, kok didiagnose iki yo. Kok didiagnose? Itu berarti ndak yakin sama profesinya. Dokter wong dia bukan ahlinya kok banyak tanya, ya salahnya sendiri. Wis nang dokter, wis diwehi obat, gak wani ngombe. Gara-gara didelok dhewe browsing. Wah, iki nggarai ngene. Sampai akhirnya wedi dhewe. Sudah ke dokter nggak percaya, dokter salahnya sendiri, ya gitu. Itu maka kita kalau sudah bukan ahlinya ya sudah jangan masuk dalam dimensi mereka. Kita ini kan dalam rangka husnudzon, wong bukan ahlinya. Lek suudzon ya dadine kaya Nabi Musa dengan Nabi Khidir tadi. Itu. Dah innalladzina amanu wa amilus solihat. Sudah dua dimensi ini, zahir dan batin ini ada pada diri kita. Ada sesungguhnya satu yang tidak masuk dalam ini, kaitannya dengan itu. Ada jasad, ada ruh, kemudian ada amal, gerakan kita ini. Yang sebagaimana Imam Luqman Al-Hakim itu sampaikan, ya bunayya i'lam annal insana aslasun, wahai anakku sayang, manusia itu dibagi menjadi 3 dimensi. Dimensi yang pertama ruh itu fahuwalillah, ini urusannya Allah. Kemudian dimensi kedua fali nafsihi, adalah jiwanya. Dimensi yang ketiga adalah jasadnya, valid dudi, itu haknya set, haknya apa, pengurai itu loh. Ya set itu loh, bakteri itu. Lah yang sering kali kita lupa adalah awake dhewe lek gak ngrumat jasad ngrumat ati, lek gak ngrumat ati ngrumat jasad. Ati dalam makna ruh ini, dalam makna ruh. Lek gak ngrumat ati ngrumat jasad. Ada yang lupa. Ketika seseorang itu sehat, ketoke sehat. Ya seiling apa-apa. Tapi goncang jiwanya. Lah jiwa dalam makna Rasulullah ini tadi nafsu, fali nafsihi nafsun ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, itu artinya jiwa. Jiwa itu mana wujud jiwa? Ono raga, ono jiwa, ono ruh. Raga, jiwa. Jiwa itu yang mana? Wonge ya wayu, ya ganteng, ya ngerti apa-apa, ngerti dhuwit, tapi goncang. Masan ketok seger, waras, sehat, tapi belum tentu jiwanya sehat. Wong buktine akeh wong mlebu nang rumah sakit jiwa. Padahal orang ini masih punya ruh, ruhnya ada, bukti ruh ada, dia hidup. Wong lek luwe ya mangan, lek ngelak ya ngombe, lek ngantuk ya turu, itu kan bukti dia masih hidup. Jasate ya ketok sehat, wong ketok waras, gak ono sing loro. Tapi kok dianggap sakit? Dan penyakitnya di mana? Tidak ada. Psikologi. Mongko ono jenenge psikolog, ono psikiater. Cara mendeteksinya gimana? Ya dijak ngomong sing akeh, ditelusuri. Boleh jadi dulu ada sebab, kira-kira itu kan. Ada trauma, ada ini dan macam-macam. Karena kaitannya sudah psikis. Lek digawa nang dokter medis ya disuntik. Carane nyuntik ya apa carane wong iki cek gak ngamuk, cek turu gitu tok kan. Tapi lek ngobati ya ndak bisa karena kaitannya dengan psikis. Maka 3 dimensi ini harus ada. Siji roe ya ono, jasate ya ono, jiwane ya kudu ono. Jiwa ini loh yang harus kita rumat. Jiwa ono sing positif, ono sing negatif. Dah. Saya gerak seperti ini, ada bekas enggak? Ada enggak?
Padahal ini yang harus ada pertanggungjawabannya. Buktinya apa? Buktinya saya bergerak itu bisa positif, bisa negatif. Aku nguasno wong terus ngerogoh kesak nguwai duit. Nah, obahe tangan nguwai duit berarti positif. Ini pasti nilainya baik tadi yang ketika saya bilang tadi, oh berarti wong iki nandur api. Engko akhirnya balesannya baik. Ada enggak bekas kebaikan saya? Enggak tampak. Ya kan? Sebagaimana juga ketika saya ketemu seseorang diam-diam tak tempeling. Ya kan? Itu positif apa negatif? Inilah yang disebut dengan amilus solihat. Dalam bahasa hikam itu al-a'mal suwarun qaimatun wa arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha. Gerakan kita, gerak tubuh kita meskipun tidak ada asar, ya, nggak ada labet, gak ono bekas itu adalah gambar yang ruh dari gambar iso obah iku lek ono keikhlasan. Lek gak ikhlas iku gak ono manfaate blas, gak ono bekase blas. Sing iso wujud bakale ono bekase iku sing ono rasa ikhlas. Mongko lek ngamal amale cek ono hasile mben kudu ikhlas. Artine gambar tapi gak sekedar gambar tok tapi ono roe. Cek urip. Ya kan? Kudu gambar artis wayu tapi gambar, tapi ancen ayu temenan krono artis asli. Itu namanya amal asli. Ruhnya adalah ikhlas. Lek amal kok gak ikhlas, ya akhirnya ya ilang di kono. Aku biyen nglakoni iki kok gak ono wujude krono ora ikhlas. Mongko kalau gerak lek obah kudu gerak positif dimodali ikhlas. Sampean iki Pak Atim umpama tiap kali ketemu wong diwehi duwe, terutama rondo. Terutama rondo. Wonge atine ayem, atine seneng. Tapi ono angen-angen. Akhire ndek kolandi Gusti amal kula kuat lah iku awakmu wis dianggep dadi wong loman. Terutama nang rondo, krono ono arep-arep, ya itu hasilnya hanya dapat itu, berarti itu tidak ikhlas. Mongko lek obah ikhlas so, krono apa? Wong ikhlas utawa gak ikhlas padha ngeweine, gitu kan? Anggur ikhlas, paham mboten? Anggur, wong padha-padha ilang, duwe-duwe 100 padha-padha ilang, ya ilang pisan. Anguran ikhlas. Timbang arep-arep gorong mesti balik gitu loh. Mending karuan ikhlas ketimbang gak ikhlas arep-arep balik tibake ora balik, atine dadi kesel. Itu maka ada 3 dimensi, tidak hanya 2. Innalladzina amanu, ini urusannya dengan hati. Wa amilus solihat, itu ada 2 rupa amal. Amal iso positif, iso negatif. Lah amal bisa positif bisa negatif itu tergantung hati. Ala fa inna fil jasadi mudghah idza saluhat saluhal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Lek atine ancen ati apik engko obahe ya apik. Lek atine ati elek diapa-apakno ya pancet elek. Paham ndak? Nah, sudah. Berarti ini yang harus kita rawat. Kita harus ngerawat hati, ruh, jasad. Ya kan? Jasad iki ojo nemen-nemen lek ngerumat. Terutama ibu-ibu. Ojo nemen-nemen ngerumate. Wong mariki dilungkas wis dipangan. Set, gitu kan? Ojo nemen-nemen. Wong bapak ya arek-arek sik gurung 40 dina lek jenengan ayu-ayu nemen niku lho. Iku wis sing netepi ya akeh. Anggur elek-elek tapi awet ngrejekeni, awet urip, aman. Sopo kate arep. Mongko anggur elek iku awet. Timbang ayu dilungkas wis gak ayu. Wis modale akeh,
terus gak awet. Lek elek ya pancet elek ae, tapi ya awet. Tapi ya awet. Ya jenengan rumat sak pantese, tapi aja nemen-nemen selalu mikir awak. Ya sing nemen ditata atine iki. Sing ana bekase bakale. Seneng rumah tapi apa wong rumah awak? Hah? Bener. Nggih ati nggih awak. Dadi cek gak nemen-nemen wong mariki ya wis gledak ya dipangan set. Ora usah ngenteni dipangan set ya wis dicaplok kancane lek bojone si urung 40 dina lek jenengan ayu-ayu nemen lah. Ngono ah. Dadi aja ayu-ayu nemen. Aja ayu-ayu nemen, lek ayu-ayu nemen akeh sing netepi. Nggih Pak Tim. Wis aja susah-susah, Mbak. Tenang ae wong ana aku ae. Pokoke lek ana apa-apa ngomong aku. Sing penting ojo ngomong sapa-sapa. Ngomong aku ae yo. Iku lak lambene. Lambene boyo. Iku. Wong lanang lak ngono ah. Iya. Wong lanang. Soale wong lanang model ngono ku wong normal. Sing gak normal iku lak sing gak normal iku lak ra roh wong wedok iku wong lanang gak normal. Seneng nang padha lanange, normal mboten? Lah bojo jenengan lanang terus seneng wong wedok, normal mboten? Lho normal kan? Normal. Lek gak oleh nyenengi wong wedok ya kongkon nyenengi wong lanang, tambah ora normal ngoten lho. Iya. Pun innal ladzina amanu wa amilus solihati lahum jannatun tajri min tahtihal anhar dalikal fauzul kabir inna batsya rabbika lasyadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Allah itu yubdi sing ngawali, al mubdi'u ya kan, wa yu'id al mu'id ya sing ngawali ya sing bakale mbalekno. Jadi kita harus yakin sebagaimana Al-Qur'an bilang kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Biyen ora ono. Fa ahyakum terus lahir nang donya, summa yumitukum gak suwe kemudian mati. Summa yuhyikum terus diuripno maneh. Summa ilaihi mongko innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kudu yakin. Kita ini punya siapa? Bojone jenengan tek sapa? Anake jenengan tek sapa? Sawah Tegal jenengan tek sapa? Tak jaluk oleh ndak? Hah? Oleh enggak tak jaluk? Jare tek Allah kabeh. Boleh ndak? Entin regine. Niku. Yo. Itu. Maka hakikatnya kita ini milik Allah dan tidak lama lagi pasti akan kembali ke rumah asal kita yang tadi saya bilang itu. Dan yang kembali kepada Allah itu hanya ruh kita, jasate wis dipek setmang. Summa ilaihi turja'un. Otomatis kudu yakin. Itu kan? Summa ilaihi turja'un. Dan ketika seseorang itu sudah pada tahapan dibangunkan dari tidur, itu yang hakiki. Urip sing nyoto. Di dalam hadisnya Rasulullah, al-muslimuna idza matu, al-muslimuna ya apa sih ya hadis ini kok. Wa idza matu intabahu. Ya napa Ustaz Saiful? Wa idza matu intabahu. Jadi kita ini sesungguhnya hidup di dunia ini nggak sadar. Gak nyoto. Nyoto mboten urip di donya ngene iki. Hah? Nyata ndak? Justru wa idza matu ketika kita mati nanti itu sesungguhnya bangun dari tidur. Annasuniyamun. Kita ini sesungguhnya tidur semuanya. Artinya ora sadar.
Begitu kita tidur, begitu kita dimatikan oleh Allah, sesungguhnya itu kita dibangunkan dari tidur nanti yang nyata. Paham mboten? Apa maksudnya? Apa maksudnya? Ojo serius-serius. Terus biasanya lek wong turu iku akeh ora sadar, akeh wong turu sing akhirnya ngipi, ya kan? Ngipi ku nyoto mboten. Padahal jenenge wong ngipi yo kadang loro barang, begitu aduh aku ngipi glowondong e. Pas diuber-uber wong mari ngono, njungkel Dik. Ku ampeng dhuwur. Begitu tangi kesel kabeh mboten? Ya kesel, nyoto. Loro kabeh, diuber-uber wong, dituwempeling wong pas turu, pas ngipi. Ketok nyoto mboten? Padahal ora nyoto. Jadi wong ngipi lak ngono iku ah. Diarani nyoto tapi ora nyoto, diarani ora nyoto tapi loro nyoto, kesel kabeh. Bener ndak? Wong turu iku lho. Lah, mongko wong urip iku turu. Kita melakukan apapun ini sebenarnya sama seperti orang tidur ngipi iku. Lek ngipi iku ora suwe-suwe. Krana engko ana urip sing gak ana batese. Urip terus. Lek loro ya loro terus. Lek seneng ya seneng terus. Mongko ndek sini, ndek kene iki nandura sing apik, engko cukule cek apik, panene panen apik terus. Lek ndek kene kan ndak, kadang apik, kadang elek, kadang susah, kadang seneng. Lek ndek kono seneng terus utawa susah terus. Mongko nandure saiki, nandur apik cukul apik, nandur elek cukul elek. Jenengan ndek kene duwe apa ae senenge ora sak lawase. Duwe motor apik, paling waktu anyar ditumpaki penak. Engko wis rada suwe gemblodak wis ora penak. Bojo anyar ya penak. Engko rada suwe ya penak. Nggih Pak Tim. Padha bakale sing asale di rumah ben wulan ditukokno skincare. Di apa jenenge iku? Apa? Mereke cek glowing MS Glow, cek glowing berjuta-juta tiap bulan. Engko moro klimpe gak duwe duwe, kisut. Kisut sing akhire apa? Lek ngurusi rupa ya kesel dhewe. Mongko aja seneng ngurusi rupa, sing penting rasa. Elek-elek tapi ngrejekeni. Rasane pancet enak. Timbang uwayu tapi nglarakno. Bener ah? Lah iku wonge. Iku dadi aja nemen-nemen lek ngrumat. Iki ya kurungan sak rupa-rupa tapi wong rasane ya. Oh jenengan iku lho uwayu ambek elek guanteng ambek elek rasane beda apa padha? Cari sapa? Hah? Kok sami ya we? Beda mboten rasane? Hah? Mboten semua. Ngoten. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Kita akan lanjutkan sampai mari nggih ngantos mantun. Dzul arsyil majid fa'alu lima yurid hal ataka hadisul junud fir'auna wa samud balil ladzina kafaru fi takdzib wallahu min waraihim muhit bal huwa qur'anum majid fi lauhim mahfud. Lauh mahfud. Fi lauhim mahfud. Semua yang kita lakukan itu tidak lepas dari catatan Allah. Jenenge qadha. Jenenge qadha inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi titik sampai fayuktaba indahu arba kalimat. Kemudian malaikat diperintah Gusti Allah setiap janin pas 120 dina dicatet petang perkara. Ajaluhu, amaluhu, kemudian rizkuhu, kemudian saiduhu amsakiyuhu. Petang perkara iki wis dicatet. Lah takdir itu ada dua, ono jenenge takdir mubrom, hak prerogatif yang tidak
pernah bisa dirubah kecuali urusane mbek Gusti Allah. Urusane lewat donga, lek Gusti Allah ngersakno berubah ya berubah, lek enggak ya enggak. Ada takdir mu'allak. Takdir mu'allak itu urusannya dengan kasab kita, usaha kita. Kepingin dadi dokter, kuliah nang kedokteran. Jenengan gak gelem kuliah nang kedokteran, uripe full ngaji masan pinter, nambani wong duduk diarani dokter, tapi dukun. Santri akeh pinter nambani karena tidak pernah kuliah di kedokteran, ya kudu dadi dokter tapi dadi dukun. Kepingin dadi dokter kuliah nang kedokteran, kepingin insinyur kuliah nang ya gitu nang sipil, teknik sipil dan lain-lain. Lah ini namanya mu'allak. Mu'allak itu ono hubungan mu'allak. Maka dalam hal ini para ulama menyampaikan man wafaqa ikhtiyaruhu fahuwa sa'id wa man lam yuwafiq man wafaqa ikhtiyaruhu bi ikhtiyarillah fahuwa sa'id wa man lam yuwafiq fa alaihi ridho. Uang kok usahane kok hasil iku artine usaha kita persis bareng dengan catatan. Catatannya ancen hasil. Akhirnya diarani berhasil. Said itu artine berarti wong iki diarani berhasil. Wong usahane bareng persis ambek catatan Gusti Allah berhasil. Tapi kok catatannya enggak berhasil, jenengan ngoyo model apa? Ya pancet ora berhasil, namanya wa man lam yuwafiq fa alaihi ridho. Kok catatan mbek usaha gak podo, gak bareng, akhirnya diarani gagal. Gelem ya kudu kok trimo, ora gelem pancet kudu diterima. Fa alaihi ridho, kudu lega, kudu ridho. Krono jenengan lega ya pancet, gak lega ya pancet. Akeh wong stres gara-gara gak ridho, gak legowo, takdire mu'allak Gusti Allah, nandur mening-mening wayahe panen tibake ora panen dadi stres. Wis biyen perjuangan kepingin oleh bojo uwayu, dirumat di apa jenenge dirawat gak karu-karuan, diamano gak karu-karuan tibake katut wong. Akhire ngena stres iku. Ya salahe dewe. Ini tetap juga akhirnya kembali ke nafsu tadi. Fali nafsihi, kembali ke jiwanya tadi, psikisnya tadi. Ruhnya kembali kepada Allah, jasate set, terus nafsunya, amalnya ya tadi itu. Maka harus ada keseimbangan antara dohir, antara jasad, kemudian hati, kemudian jiwa. Jasad, hati, jiwa. Jiwa iku sukma iku lho. Lek jenengan turu iso kluyuran nandi-nandi iku lho. Masan wonge turu pancet. Ya kan? Wonge tapi ngrasakno kluyuran nandi-nandi, iso gelut, iso diuber-uber wong, ya kesel kabeh. Iku duduk fisike, tapi sukmane jenenge jiwa, kluyuran nandi-nandi. Pas ngipi enak, waduh lek bojoku dadi wayu ngene. Gak koyo biasae. Pas kate suweneng-keneng kari penake tangi. Walah dilala ngipi. Pas diuber-uber wong, te digepuki wong tangi. Alhamdulillah mek ngipi. Nah iku kan ya padha seneng ya dirasakno dhewe, susah ya. Gak iso wong liya melok ngrasakno to, jenengan turu terus ngipi. Njaluk tolong te njaluk tolong sapa? Hah? Njaluk tolong sapa? Mongko disebut oleh Rasulullah al-mayyit fil qabri iku kama fil bahril mughawwis. Wong mati di dalam kuburan iku kaya wong nyemplung nang laut, kedelep megap-megap gak ono sing iso nulungi. Sing iso nulungi sapa? Awake dhewe kudu trampil iso renang, kudu ngerti ilmune renang. Lek gak iso renang ya mendelep kedelep terus bengok-bengok njaluk tolong. Njaluk tolong sapa? Iku kaya wong sing ndek jero kuburan. Mongko hati-hati kanok sing iso nulungi, kejaba amale dhewe. Sing amal urusane mbek obah mang. Urusane mbek obah. Bisa dipahami ya? Ada pertanyaan ndak? Pun enten mboten? Monggo.
Jam 5:50. Nggih. Salah nang sapa dhisik? Itu kaitannya dengan tobat. Ada namanya rukunnya tobat. Rukunnya tobat iku nomor 1 al-iqla' minadz-dzambi. Iki jare anu. Jare Kifayatul Atqiya di dalam kitab Kifayatul Atqiya karangane Sayyid Bakri bin Muhammad Sato Ad-Dimyati, karangane I'anatul Thalibin. Lah, ada rukunnya, rukun tobat. Sing penting kapok temenan, gak mbaleni maneh. Lek urusane ambek hakul adami, njaluk ridhone dhisik. Lek urusane ambek Gusti Allah mek cukup 3. Lek ambek menungso ditambahi 1, njaluk ridhane. Lek diridani, Gusti Allah ngridani. Lek sing biyen tau disalahi kok gorong ngridani, gorong ngelgakno, ya Gusti Allah ora. Moko duwe salah niku penak duwe salah ambek Gusti Allah. Gampang disepuro. Lek nang tangga ngoten. Lek nang tangga, nang bojo lah ora nang tangga. Apa meneh wong wedok, wong lanang apik tok 100, sing elek 1, sing dieling-eling. Ya ngono. Pokoke sing cilik-cilik, ya sing lanang wis lali kabeh. Lek kadung rodok kesel atine, wah, iku mbukak metu kabeh. Sing apik ketu. Tupang ngoten. Leres nggih? Leres nggih? Wong teko kabeh. Dadi saiki engko nang bapak arek-arek kudu konsep kudu dengan asasul mahabbah. Jadi konsep dasarnya memakai bahasa cinta. The language of love. Contohnya gini, jenengan tiap kali peduk bapak arek-arek, siji, lek diwai opo ae, kudu seneng atine, ojo sampai ngomong kurang. Lek kurang, iku artine berarti ora ono dasar cinta. Lek cinta berarti jenengan diwai titik iku wis dianggep akeh. Wong gak diwai ya lho, diceritakno diwai. Diwai titik wis diwai dianggep akeh. Ngoten. Dadi lek cerita nang wong urusan bojone jenengan, kano bojo kaya bojoku. Iku jenenge sudah pakai bahasa rasa. Kano bojo kaya bojoku. Wong aku urung njaluk blonjoe lu wis dibelanjani. Wong aku njaluk titik lu diwehi akeh. Bahkan sampai dipeksa kongkon nrimo-nrimo. Iku bahasa rasa jenenge, ojo bahasa rupa. Lek bapakne arek-arek tambah suwe rupane yo ngono iku, ya tambah elek. Tapi ojo nguwasno rupa, tapi kan rasane ya sing penting. Ya. Kan wong lanang kaya bojoku. Blonjo iku aku urung njaluk wis diwehi. Wong sik tas diwehi kok dilungkas wis diwehi maneh. Padahal ya ora tau diwehi. Ngono lho. Iku cinta mboten? Cinta. Nang wong lanang aja ngelek-ngelek, aja bahaya iku. Bahaya, aja. Saged mboten? Sama halnya ketika kita kepada Allah, ya Allah, kula matur nuwun sanget pun jenengan cukupi kabeh. Kula pun gadah niki. Sampun cekap Gusti, cekap niki mawon. Sampun niki mawon. Iku kira-kira sing kating wae tambah penasaran. Oh ya ora tak wae. Ya lek tangga. Iki musuh Gusti Allah. Iki musuh Gusti Allah. Sampun cukup Gusti, kaken ngono. Kira-kira tambah penasaran mboten? Sing kating wae iki lho. Gusti Allah maneh. Ya tambah digrojok, tambah diwehi. Tapi lek wis ngomong wehi mek sakene. Mek tok ngomonge.
Iku kira-kira sing teng wae seneng apa senep? Ngono. Dadi ngono nggih. Tapi sing lanang ya ngono, ki Dik, blonjo saiki. Nah. Baru Kang Dilu ki lho blonjone lho. Lah mang wis diwehi kok diwehi gak apa-apa wis trimo ae. Ah. Ngono nggih. Wis gak apa-apa wis trimo ae. Baru Kang Dilu diwehi maneh. Ki lho kudu kok trimo lho, aja sampe gak kok trimo. Ku wong lanang apik apa elek? Ono enggak sing ngono iku? Ono enggak sing ngono iku? Iki lho pokoke kudu kok trimo. Awas lek gak kontekno. Wah. Kudu kok trimo lho. Kudu kontekno lho. Awas lho wong wedok kok ora iso ngentekno dhuwit. Nah. Iku wong apik apa apik? Enten mboten? Endi wonge? Ngipi. Sing lanang ngotot ngewehi, sing wedok ngotot emoh. Iku jenenge rasa, ora ngurusi materi. Dalam rangka pingin podo nyenengno. Ngoten lho. Paham mboten? Iku jenenge bahasa cinta. Bahasa cinta. Wong lanang lek wis duwe bojo diarani suwolihah temenanan niku, lek wong ora dibelanjani ya jare dibelanjani. Diwehi blonjo lho maksa emoh, iku lak apik-apike wong wedok. Nggih Pak Tim. Syukur mboten duwe bojo wis ayu dibelanjani emoh. Dipuweksa lho gak gelem nrimo. Seneng mboten wong lanang? Lek ana kira-kira gelem gak sing lanang? Sing lanang kira-kira gelem gak lek ana model wong wedok ngene iki? Dibelanjani emoh. Hah? Masan 10 ya gelem. Iku lambene wong lanang. Iku jenenge wong lanang ngipi kakean turu. Jadi aja turu-turu wae cek gak ngipa-ngipi. Wong wedok model ya ngipi pisan, aja kakean turu. Lek mari subuh aja turu, cek gak kakean ngipi. Cekap nggih. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuman mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al hadan fina wa la minna wa la ma'ana syakiyan wa la mahruman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.